Waalaikumsalam. Assalamualaikum ya ahli kubur. Kan kubur kan kendure kuburan. Mendak sithik. Nah, terus ngene. Bapak datang. Tempe. Ora enak ya. Angger pro yo ngene iki lho aku enak ora ono. Iki logika Mas. Ahe Siluman Gonggo, panggil aku Alvin. Alvin kaya konya istri salehah. Tanpa cinta bagai taman tak berbunga, hai begitu langkah para pujangga. Cuma, lagi setu minggu aku piknik. Keren loh. Bela kae lho bojomu siji kae. Setu aku menyang yo bongko nang. Banyak apa bongko?
biasa. Selamat malam Sugeng Dalu Mas Dodo Mas Wonge. Selamat malam Sugeng Dalu Macange Mbak Limbu, Pak Mas Dalang. Piye? Pripun pawartosipun? Alhamdulillah sehat, seger waras. Sampeyan berdua ya sehat ya. Nggih pangestunipun jenengan sehat walafiat. Rasaku saya lemu. Walah nggih ning lemu sehat, lemu sing iso sampeyan. Sehat sing set nggih tesih lincah. Heeh. Lek joget-joget ngeten iki pun to saged ngrubuhke panggung. Tenan. Nggih. Memang roh wiwin sindenku, mboten nyanyi nembang. Nggih. Mulane kula ngimbangi niki asli ngempet kula nggih pun. Dadi kula presiden jenengan pun pas. Padha-padha ngoten nggih. Ora bingung ya Mas warene wis bolak-balik sowan antara kandangan. Alhamdulillah teng daerah kandangan iki luar biasa Mas. Pokoknya teng kandangan niku mboten kados tiyang lintune. Wis kaya dulur dhewe. Wis kaya batek. Batek dhewe dulur dhewe kula teng kandangan mriki nek mboten salah kula sampun sakaping setunggal niki Mas. Daerah Kasreman mriki teng setunggal. Teng Kasreman ki lagi sepisan. Tapi kan nyuwun sewu. Piantun mriki niku grapyake ra kaprah lho Mas. Oh iya. Dulur semana kok wargane Bulurah kok. Nggih wargane Bulurah niku luar biasa hebat. Hebat. Nembe dugi mawon. Lho, lah kula wau teng wingking mriku kok wingking kelir. Nembe dugi mawon kula pun disambut kok. Disambut sapa Mas? Sambut nek salah sing betul lampu abang lho. Hansip, Limas niku. Moga pelawai metu langsung mlebet langsung mriki tiyak ngoten niku. Langsung moga mlebet jeding ngoten. Diarahne nggih modele ngertos kula kaya ngertos jeding Mas. Masane aku ngono. Tapi nggih alhamdulillah remen Mas. Seneng ya Mas. Seneng. Napa mlih jumbuh kalih tembange wau. Dangu mboten panggih jenengan tembange wau nggih pas. Tombok kangene kula pengen panggih jenengan dereke jenengan parang mboten nate kalian Pak Didi. Iya apa to Mas sampean kok nyelo-nyelo iki lho jane duwe tata krama tata traksila apa ora kowe iki ada kerja apa Jawane iki digawa kok men nyelonong kaya bis ora ya genti-genten ngomongi nggih Mas ben gak tumangsun nek rumane ben gak bingung. Ngapunten lho kula asline nggih isin wong ditimbali mriki teng dalemipun Ibu Lurah nggih. Heeh Bu Mujiati. Wis alhamdulillah matur sembah nuwun kalian Bu Mujiati. Ijik nyelone. Ucap kok ora duwe tata trasila. Sopan santunmu mbok kek endi Mas? Kowe dawa kok ora? Ha iki ngelingo kowe ngono. Ha ngelingo kok langsung rontol kancane iki maksudmu piye? Ngono kuwi ya gentian ngono lho. Ngapunten lho Mas nggih. Asane wong nek mboten ngertos waktu dan situasi nggih ngeten iki. Lha niki teng daleme Bulurah. Lah iya. Ya paling gak tunjukkan kesopananmu. Lah iya wong omah Bulurah ki piye terpandang ngono kene. Terpandang wargane nggih kathah. Iya. Kathah sing tresno. Heeh. Wong nomor 1 nang desa kene dadi ya. Malah mata ngecicil. Kancane melok tanggapan ora oleh iki lho. Tanggapan Mas. Dadi omong iki gentian ngono lho Mas. Gentian tak rungono ket mau omonganmu ora bener kabeh. Lah maksudku pengenmu piye wis ora kaya wong liya. Kaya dulur dhewe. Iya ta wong ki mbatehne kok Mas. Aku krungu swara kowe mak teratap. Nyapa kok mak teratap? Ajur kowe ki ra bayaran. Bateh dhewe walah wong kok sing dipikir kok duit nggih Mas nggih. Dadi keluarga dhewe. Yo keluarga ora wong liya. Lah nek
keluargane dhewe mosok arep nampani bayaran. Saru lho. Ya tegese gak ngono, Mas. Maksudnya iki hubungan kekerabatan iki akrab antarane tebe-tebe saking Bojonegoro saged dugi mriki ngoten lho. Wis kaya nyedulur ngono lho, Mas. Pancen ditanggap kok ya. Ditanggap piye? Ditanggap ngono lho. Iya, lah modelmu kok kudu nyek kali wong lho nyapa lho iki kok seneng ora ditanggap. Ya seneng bayaran kok. Loh, bayaran terus to, Mas. Bikin bayaran terus. Kancamu kuwi antare dulur karo duit no abot duit kan. Kowe jelas lho kowe. Lho, kowe kleru lho, Mas. Aku ora kleru. Dulur karo duit tetep sing diaboti iki kudu dulur. Kelincipen omonganmu. Lah nyapa? Kowe Bojonegoro teko kene ra nek bayarane teko kene kowe. Bosok kowe. Rene yo nganggo bensin. Potongane kaya bak. Omong kok sing biasa ngono lho. Ya kowe ngomong aku bak ya potonganmu dhewe kok ciduk. Lah kan kowe kena ngiduk kowe. Ngiduk kowe. Sing mau karmo piye? Kowe pengen ngomong caturan kali Mas anu Didik. Ya ya. Mas Didik, nyuwun sewu Mas Didik niki pendidikane tinggi lho. Apa? Pak Didik SPD. Sarjana pendidikan. Sarjana pendidikan. Itu tinggi wong pinter. Lah kene yang SPD. Kowe SPD ora sarjana pendidikan kowe. Apa? Sampun pedhot del kowe iki. Wis ngomong titik ngono. Apa enak lagi rumon dia aku. Apa? Dalam SPD. Loh, lah tidak masalah toh, Mas. Umumnya SN ngono kan. Sarjana seni. Sarjana SSN. Iki SPD. Ora apa-apa ta, Mas. Apa yang kleru? Apa yang SPD terus dalangnya apa ya? Apa ora oleh. Nek klirune iki mboten ning kurang linier lah. Wah, ini kelincipen ya. Mohon maaf karena bahasa orang elit ya kan. Elit jadi kurang pas gitu saja. Tapi kalau keadaannya seperti itu ya tidak masalah, udah lah enak ya. Ya ora apa-apa ora linear TPP-ne panggat cair. Nah, kowe iki omong linear wong ning omahe pangananmu gethuk kok linear. Ora masalah iki jenenge wong sing ra ninggal Jawa. Gethuk makanan khas Jawa. Pripun sehat ya? Sehat. Ngoten ampun. Sepenting yang niku sehat sing utama. Ya, kowe iki nyuwun sewu. Kowe iki ora wong Jawa asli ketahe kowe iki. Asli. Wong Jawa ki lames-lames lambe karo sapa wae grapyak semangat. Lah iki lho pitune kowe karo aku nang kono. Nek aku gak iso lames to. Wong Jawa kuwi ngono, Mas. Abang-abang lambe. Abang-abang lambe. Kanggo ngeraketke. Nah, abang-abang lambe itu mendekatkan diri dengan ketidakjujuran, ta omong. Kok iso ketidakjujuran iki? Ya iya kowe muni iki mau alhamdulillah panitia sampun mapak. Lho ning kono 51 wae rene. Lampu abang yo rene. Aku parkiran yo golek dhewe. Kowe ngerti nek nang kene sing beda siji. Apa? Suguhane nek nang kono-kono iki kan nek jajan misale buah ya salah. Iya. Ning kene iku mau beda. Apa suguhane? Pencet. Lu kuwi sak yo. Pak Joko ki pemborong pencet kok suguhane pencet gundulmu amblekno. Lho kok ngerti lho? Pak Joko ki pemborong pencet sapa sing kene ora kenal Pak Joko? Pak Joko pencet perkara Pak Joko dodolan pencet. Wah, ku repot Pak Joko banget ora dodol wedhus. Lah nyapa? Entene Joko wedhus iku. Lho ngece. Kok ngece lah jane Joko pencet. Joko pencet perkara Pak Joko dodolan nun sewu. Niki adicarane Setika bumi ya Pak ya? Setika bumi gundul ngono. Oh iki nyakin. Wali matur. Oh nggih. Wong ditekakno rene ditimbali mrene. Alah. Sekolah TK drop out ya kowe kuwi lho. Ya, Pak. Wong maca ki dikai jarak, Mas. Aja kecedakan, nek kecedakan ora ketok. Lah, piye wacane piye macane piye? Ayo. Menikah. Kowe iki tak pocok drae kok iso. Ngene lho, Mas. Maca ki ngene, kasih jarak tapi saking senengane awakmu karo aku to. Heeh. Berarti mau penonton umum. Lah terus duduk tangi kabeh. Kenapa tepak alam barzah? Oke, Bro. Dukungmu kaya ngono lho. Wis, muga-muga kabeh dadi wong sukses. Amin. Kalah minder deh. Kowe rung duwe sapa-sapa. Oh iya. Ya iya, kowe tenang. Pendukungmu tangi kabeh sakmono kene. Lho sakmono kene lho, Mas. Lah kowe nek kadung muni ngono kuwi. Dadi sing turu-turu tangi kabeh. Kuwi kuburan. Lho piye to iki?
Lah mosok ngono hotel. Ora cek kok mboten ngertos, Mas. Oh, lah matane. Ora dikei info lho, tak kira yo bolang wis sak ngomong wis Assalamualaikum salam. Assalamualaikum ya kubur. Yo, kan kubur kan tendure kuburan. Oh. Berarti sing kae anu kanca-kanca nom-nom iya pro karo kowe. Golek dhewe kono. Wis ora masalah. Wis pekni kono ora masalah. Tetep sing ning ngarep iku sing pro karo aku. Yo, iku ora wong liya lho, Dok. Lah piye sing delok iki keluargane Pak Lurah karo Bu Lurah tok. Mosok keluargane Pak Lurah Bu Lurah sampean tercatai. Iki keluargane tok. Ayo sing turu-turu dibuka, Mbak. Anake, Mbak. Lho yo ben pesantren turu ngomong buka kok. Nyuwun sewu Bapak-bapak, Ibu-ibu ingkang ngajeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis nyauri berarti pro. Ora umum. Umum piye? Umum salam yo dijawab yo umum. Cobi Bu anu Bapak Ibu nyuwun swantene jenengan nggih. Lek kula jenengan halo ngoten nggih. Angel iki. Angel piye? Kowe ngerti nek aku ki yo ning kene yo akeh pro karo aku. Jajan. Nyuwun sewu sedaya. Hai. Angel. Iki mesti ana campur tangane karo nggonmu kan. Ora, ngono aku. Lah nek nggonmu apa gelem muni? Kita isak ngono tok entar kontak lho, Cok. Jajal. Halo. Wis nyauri bernada. Aku saya gregetan siji karo Darmaji. Karo nang ngene kaya kenal-kenal. Alah anggere tamu anggere wis kok sono medhele ngecewok. Lah maksamu iki apa ora gelem muni? Iki yo nyauri. Sedaya halo. Tak bunuh diri ya. Apa tekaman pikiranku bunuh diri lho. Wong kok ora iso gawe wong ki menarik atine awake dhewe iki piye lho ngono. Ben wong tertarik. Iya, kowe duwe trike ada lho. Carane piye? Gabungan antara suara, gerak badan gesturnya dan mimik wajah itu harus ada. Iya, contohnya piye? Bapak-bapak, ibu-ibu, sedaya hai, ngono, dadah. Kaya banti jembatan. Aku gelem ora. Kaya banti jembatan. Wis tak percaya aku. Ayo matane dhewe. Marahi malah matane kancane iki lho. Mripate rada anu senyum. Lambene buka. Teko kuping lho, ayo. Lambe dibuka tekan kuping yo suwek kok. Tangane ngene. Ya, terus rada mendak sithik. Lah, terus ngene. Tanpa data tempe ora enak anggere pro yo ngene iki lho aku ora ono solusi sik gak ora diurusi ning kuping keri panas tak dulu sik ya sabar pendemo gundul ngono wis demo lho pengen ngerti lho kalau apa dan bapak-bapak ibu-ibu halo ini pamit dari ayah kerja wis tuwa anak-anak kaya cek ngene berangkat kata Bapak ayah kerja ya pokoknya aku anaknya ayah kerja ya nah kerja nih gini baik ini bojone kalau mangan aku jangan sak menit kowe ora tau iso mesti pengen iso aku kelas lo oh tenang aku ya ngerti tak modelmu kok ngece wong nyuwun sewu menika diterang nganten sing dados nganten nggih menika putranipun Bu Lurah nggih Mbak Ayu kalih Mas Hamdan ATP Mbak Ayu kalih Mas Agustina iki kontrol iki beda iki Mas Mbak Ayu Agustina udah di sisi karo Mas Iman Hamdani. Iman kok Imam? Iman Hamdani. Apik jenenge Mas. Apik lho, ora kaya anakmu. Bocah cilik umur 2 tahun lho jenenge Prundul ki apa? Lah ora ngerti sejarah kok. Sejarahe apa? Lho bojoku ki biyen nganggo operasi lho to. Operasi apa? Operasi kaisar gundulmu sesar. Yo sesar. Meteng ki sesar. Mula hati-hati. Wong Jawa ninggal jawane jarene mbah-mbahku biyen Pak nek bojomu meteng le aja nutupi bolongan apa gawe nah kula ki lali nek bojone meteng ora oleh nutupi bolongan apa wae layane ngoten Mas
iki tikus sok riwari nang kamar tak delok pojokane tak tutup ngono. Lah kok iso bojoku nglairno ki kangelan. Wis sulit wis nek ngedeni 6 minggu. Jadi setok ngeden 6 minggu. Ngeden 6 minggu ki berarti apa mbok cor ngono to piye bojomu iki? Iki bojoku kok bojomu ta? Bojomu. Lah yo kuwi bojoku kok kowe bingung lho. Bang ape ngedeni 2 tahun bang ape. Lho tapi kuwi gak umum Mas. Lah bojoku ki gak umum. Wong kuwi ya tak tutup ora tak umumno. Pertama tak. Ngono lho. Lah bojoku ngoten 6 dina gitu. Ayo Bu berusaha Bu. Berusaha metu-metu. Wis bismillahirrahmanirrahim tak jelakno perundu lah ngono. Akhire metu lahir tapi percaya putih kok Cina ya ra. Putih apa ndase korengan tok ning kene ndase. Wis mari. Oh, wis mari berarti. Mari timbang anakmu. Lah ulu. Ya ulu ngumpulmu ora. Wis ireng. Udah itu kok tolak. Anakku lho cerdas. Anakku tak polos kok. Polos potoke nyeblos. Tenan masih tenan. Polos potoke nyeblos. Gundul tau umum bocah cilik krungu musik. Joget anakku ya terus ngene lho. Kuwi kaya anak iki. Anake delok. Wong ora. Tapi lek anak iki parah Mas. Parah piye? Kudune bocah kan diwaris sopan santun, omongan sing sopan. Mboten anake iki. Wong bapake teko tek iki langsung anake muni ya Mas. Piye? Ayah anjay. Ora apa-apa. Lah nyapa? Ini keluargaku tak losno ngono. Mula dongaku ra akeh-akeh to. Donga apa? Kanggo koyo nganteni muga-muga nang cepet duwe momongan, gadah putra. Dadi putra sing sugih. Wis ngono to. Anakku ya ngono. Wis muga-muga dadi wong sugih le. Aku dongaku ra akeh-akeh. Dadi wong piye? Sugih. Ya, niki jane bener Mas. Tapi kurang bener. Kurang bener. Kowe nek sugih tok, kowe malah urung pate penting Mas. Urung sugih lah penting. Lho, sing penting iki nyuwun sewu lek zaman era modern sekarang itu yang diutamakan adalah pinter. Muga-muga mantene duwe anak sing pinter. Muga-muga dadi sugih, muga-muga anake pinter. Sing mirsani mugi-mugi sugih Allahumma. Mugi-mugi sugih. Seneng deh. Kok kata kabeh botohmu kabeh. Botohku kabeh ben kowe minder. Ya ta, ayo. Mugi-mugi sedaya dadi wong pinter. Ora sing jawab. Oh pancen penting sugih kok. Penting pinter sugih no. Penting sugih no pinter. Aku. Nggih. Aku wong pinter. Pinter. Iso ndalan iki minangka Mas Didi iki pinter SPD gelare. Korban kedua. So korban kedua lho. Ayo penting sugih. Lek sugih gak pinter. Lah nek sakniki nek wong pinter tok ora sugih. Sing nganggap sampean iki sapa nek gak wong sugih? Wong pinter tok. Ora iso. Aku dibayar nganggo apa? Nek tok. Iki logika Mas. Ahe Siluman Gonggo, panggil aku Alvin. Alvin kaya koralne Alvin. Wis bener kowe ngomong sugih iki penting. Bener no. Malah penting wong pinter to Mas. Pentinge piye? Wis sugih sundul langit donyamu gedhe, donyamu akeh. Tapi nek kowe ora pinter kowe dihapusi wong sak donya entek donyamu Mas. Aku sono los. Sedina ping 3 aku sono. Saiki dihapusi sesuk aku dhewe duwe sugih kok. Iya Mas, iki Mas, tulungi Mas. Tulung apa kelelep kowe? Lho. Maksudnya ini iwangi bantah lho. Kowe pinter tok ora, sugih tok ora pinter. Ora iso ngelola duitmu, suwe-suwe duitmu entek. Kan suwe, iya ta? Iya. Enek kata-kata suwe-suwe. Lha kuwi iso begetak taun lho to. Suwe-suwe. Sing penting sugih sik. Lha kok kemelelet dina iki. Saiki tak takoni kowe ndek anak cilik sekolah. Sekolah ki tujuane apa nek gak pengen pinter? Ora. Lho anakmu. Anakmu mau sekolah nang ben piye? Yo ben padha karo kancane ngono tok. Besok ana kegiatan seragam adus. Kowe pinter tak sapuri lho. Aja pinter, penting sugih. Pak Modin tulungi Pak Modin. Bakal donga. Ora kesuwalan kowe. Kowe kaya kesurupan kowe. Kesurupan piye? Sugih penting lho to. Ya tetep penting wong pinter. Saiki kowe ngerti enak pepatah mengatakan. Pepatah apa? Tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Dadi awake dhewe kon pinter, kon sinau nganti tekan Cina. Omonganmu lho wis keduren. Lah kowe teko kandhane karo Google Map. Lah kok teko Cina. Kowe nak takok piye? Kamu kok bahasa Cina kae langsung wae bohong. Ya ta? Peminter urunge Mas aku Mas. Wong manfaati justru wong sugih. Manfaate apa? Upama iki ning desa Kademen.
Kademen Gudul ngono. Kandangan. Desane Kasreman. Lah Kandangan. Kasreman nek kademen gitu kowe. Kasreman. Ana masjid urung dadi. Ya, kok aku sugih. Tak sumbang dadi. Perkara wae. Duitmu akeh mau sumbang. Iya, omahmu urung keramikan. Ya. Bojomu tak keramik dulu. Bojomu dikeramik tak tapuk lho kowe. Omahmu lantai bojo kuwi lantai omah kok piye kok iso wong sugih mampu. Berarti kados buluran iki. Hah? Duwe acara apa kuwi kok danane kurang? Yo, mau sumbang sugih kok. Berarti duitmu wis akeh. Ah iya sugih. Lah wis sugih ya wis dalu iki rasa bayaran ora apa-apa sugih ae. Nggih Mas nggih. Aku rasa tenan gak apa-apa. Rasa tenan Mas wis sugih kok wis. Tarono ta sugih lho. Ora ngono. Ora wis ngono. Sugih kan sik umpama. Ora jare buluran kok sumbang. Lah kan umpama. Lah buluran yang sumbang. Boten buluran menangan. Peti. Wal piye basa nang kene. Nggih Mas Didi. Ingkang badhe namung saged derek dedonga kagem temanten kekalih Mbak Ayu kalih Mas Iman mugi-mugi dados keluarga kang sakinah mawaddah warahmah awet langgeng ngantos dumugi kakek-kakek lan nene-nene. Amin. Amin ya rabbal alamin. Panen penting muga-muga dadi kakek-kakek nenen-nenen, yo kakek-kakek nenen-nenen budul wapret ngono. Kowe iki piye to poso? Lah apa ta? Kakek-kakek lan ninen-ninen. Walah. Nenen-nenen apa nyontok mbokmu yo poso. Iki lambene anggere jeblek. Lambene kok seperti Ninen-ninen, ora nenen-nenen. Dadi nenen-nenen nek gak karo nenen ya ora iso. Ya. Dongamu apa kanggo nganten? Ya sing jelas ora padha karo kowe. Jajal apa? Wis muga-muga kaya wong umum, ora pegatan, tetep dadi wong sugih. Bejo. Allahumma amin. Iki lho penting. Gara-gara diparingi momongan. Nggih, mungkin nak suwi boten kada momongan nggih kula mawon. awakmu kan untuk pengorbanan terapi insyaallah. Apa terapi kowe? Nggih. Piyam wong dagake duwe anak ngono iso? Oh, iso lah tangga kowe 8 tahun bukti anak. Tak kayak isyarat sarono. Moro nang nggonku nginep 3 dina mulih meteng. Dah. Iki ketane sing nglakoni awakmu kita iki. Astagfirullahaladzim. Lah nginep ning nggonmu mulih kok terus meteng berarti sing niki pelakune nggih Mas. Pelakune mesti kowe. Mas nginep iki karo bojone to. Ora nginep dhewe. Ora, aku iki kan duwe cara loro to. Carane piye ben dagake meteng? Gampang. Sing pertama dengan cara medis, ada cara alternatif. Nek secara medis iki piye? Medis iki ya konsultasi nang kedokteran. Mungkin bisa dikasih obat penyubur dan lain sebagainya. Penggunaan obat-obatan penyubur. Lah, cek kandungane. Kuwi nek medis. Lah nek secara alternatif bisa diurutno. Oh, dipijet. Aja lho. Kanggo minyak. Alah bisa terapi ngono kae. Terapi. Bentang subur. Alah ora masuk. Lah Mas diurutno iki diurutno. Kowe sih apa dalane sih, apa aku sih kena. Iku lagi iki sing nepaki. Nah, insyaallah meteng. Lho, ngono. Tidak bojo dingin bancaan to, Mas. Lah ya dulu kae diurutno berarti wong lanange akeh ngono gentenan ngono. Sementing duwe anak. Kucaki sesat tenan kowe. Iki ngomong, oh ya di rumah tangga. Ya tapi diratani wong akeh, Truk. Ambimu rapi. Ayo nyanyi kanggo ngantene. Ngomong piye tak siane nyun sewu nggih Mas nggih. Nggih suka pari suka dalem iki menika ngaturke sembah nuwun dumateng Bulura sampun nimbali kula sakloron. Ayo tak siane kok pojokan nyanyi kanggo nganten kekalih Mbak Ayu kalih Mas Iman. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lillahi wa inna ilaihi malah betul botomu ora trimo. Ora trimo kowe nyeluk penyanyi kowe nyeluk mayit e. Lah kudune piye? Suara enak kok. Kembali tim Cimat punya cerita. Kita yang radio. Saya menggema. Dan cenderung wah. Wah, soalnya nopo nih sigar Pak. Sigar kosong gundul mulu. Contoh sigar kosong. Dan cenderung wah. Bapak-bapak ibu. Selamat malam semuanya. Ya. Selamat kembali yang ada di kondi gitu. Jangan ayo.
Di sana sudah ada buah semangka, belimbing, dan juga ada buah jeruk. Jeruk. Kok jer ki kok botole syariah Mas. Eko sopan loh. Syariah kaya bange kok so. Ada yang ada di belakang sana tuh. Nah. Jangan lihat terlalu atas. Tas. Awas nanti Anda bisa kecantol. Suwek katon. Kecantol. Suwek. Jangan tak tunggu aku loh, bisa betul. Ya beta masa. Iki kok frigis mentanya aku lagi. Aku iki ngono lho, Pak. Saya seneng loh Mas. Hati-hati yang di bawah situ. Jangan duduk terlalu bawah. Wah. Awas nanti kalau ada ulo-ulo. Terus satu mau. Aku juga lagi ngomong. Tapi ora masalah wong perkara. Aduh, kok pada ini ngomong jero gak boleh. Ayo, langsung tasyarkan. Baik, tentunya malam hari malam yang sangat istimewa deh. Tapi malah ngedeni. Nyapa tuh? Itu nelpon lho. Nyanyi kanggo ngantene Mbak Ayu karo Mas Iman. Baik, tak panggil binatang tapi yang satu ini tuh. Bintang tamu yang satu ini, artis yang berikut ini, berikut ini, artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Salah kok urut ya. Terkenal di mana-mana di dunia maupun di akhirat. Yuk kita kasih lemparan batu bataku Ada siapa lagi kalau bukan Cako Komen. Amin. Sudah tak apa. Tak boleh. Penku. Buat desa kayak kucing ya. Iki tegese seneng dekne. Seneng yo seneng ning. Bangga seneng ngono lho, roh kowe iki seneng. Iya. Kaya dulure dhewe. Kok desa tok seneng. Yo Cak, komen. Sepatu Mas, yo. Nanti kita minta kantor-kantor. Oh iya. Ayo siap. Sepatu Mas. Yo Cak, komen. Dung. Spesial untuk kedua mempelai Mbak Ayu Agustina dan juga ada Mas Iman. Sebuah lagu dari Bang Haji Roma Irama. Sebuah lagu apa ya? Kok apa iya iki wis setahun piye ngayo ngono to. Istri saya tak berapa. Setiap keindahan Tepuk tangannya mana Bapak Ibu? biasa terindah hanya istri saleha berhiasan ayah kerja wes to bahas anak we aku isin anak nang omahmu namun yang paling indah di antara semua hanya istri saleha. Ini jenenge bangga. Itu suara
suaramu. Moodku ilang kowe tak mood e. Lho mood ki perasaan. Oleh perasaanku apa mbok pakne kowe kok ya. Tapi penak suaramu, Mas. Gak iki tegese aku nyanyi sithik kanggo Mas Nganten iki. Pitutur. Mbok piye ra piye sing paling penting kuwi istri salehah. Ya. Istri yang bisa saling melengkapi, keluarga yang bisa saling menutupi, tegese nek menutupi ki nek eleke yo ditutupi bareng. Kowe lagu lek bab Roma kok suatane nyun sewu Mas. Alhamdulillah. Kok penak nggih. Jan Jebres Bang Roma. Ya ki pas persis kalih Bang Haji Roma Irama kok sami suarane. Karakter suarane padha. Rumah sama ya ngomong ngono padha. Oh, lho kowe tau petuk Roma Irama kapan? Dalam mimpi. Berarti nek lagu tentang Roma apal kabeh. Insyaallah, insyaallah. Weh, misalnya Roma ki menyanyikan lagu sing ceritanya tentang percintaan ya iso. Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Aduhai begitulah kata para pujangga. Taman suram tanpa bunga, hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Aduh bokok. Kowe apa nyekso kan? Bang nek musik kok bingung Lho, karepku garingan ben aku ngempasno kono lho, Mas. Kendangmu kaya kena lemah ngono. Kendang kaya udanan. Ancan kendange bar kena udan Kan lagu aku ya padha karo Muyahi Segoro. Wih, berarti kowe iso kabeh lagu. Insyaallah. Wih. Lah nek Roma sing ceritane temane tentang pitutur ya nek. Ada piye iki? Yudi, judi kok judi piye to iki? Ayo sing iki kok pakai Yudi barang. Ya. Judi. Menjanjikan kemenangan, judi menjanjikan kekayaan. Bapak Bohong kok bokong. aku pilek lho mari. Bohong kok bokong. Bohong. Ya, krungu apa? Krungku bokong. Ya, Lho kok jaluk piye kowe sing ngomong kleru kok, Sob. Terus ora padha kuwi ya. Lagu apa? Nasihat ya kaya ngono. Lah iki sesuai tenggaleme bapak apa Ibu Lurah. Bu Lurah, Nek misalnya Bu Lurah temane pembangunan desa no ya nek. enek Roma. Piye lagune? 1001 macam cara membangun balai desa, balai desa. Mau dibuat joglo atau biasa, terserah Bu Lurahnya. Ya lah. Ayo iso sepurane yo men yo. Iki mau tawur. Tawur piye kadung penak lho. Lha kok lagu pembangunan lho. Nyatane yo pas penak lho. Yo, udah. Misalnya nih lagu Roma sing temane tentang transportasi kendaraan. Ini lagunya anak-anak. Lagune piye? Beca, beca, takkan berani mau aku. Sing tawa. Kendaraan toh. Kuwi mentok. Kuwi mentok iki lek. Beca, Kuwi mentok. beca, beca. Wah, lah. Kuwi lagune tak cilik mentok ya, Mbak. Mentok, Mentok kandhane. Mentok kuwi lagune. Beca, beca, takkan. Ayo, mentokin Pak Beca. Mentoke Pak Becak Itu Pak Mentok Pak Beca ra oleh. Jajan lagu iki lho tema iki nek kowe iso bayar aku dan iki pen ra masalah. Yo, Tenan disekseni wong semene mbane lho ya. Oke, deal. Orang badok wis. Orang badok tung karo tangga. Lagu sing temane sing menceritakan geblak kowe ra iso kowe. Bisa. Enek Piye lagu? dene danan. Ini cara tau nyiptakno lagu ora enek. Cowo-cowo ganduli, cowo-cowo ngribeti. Nyantol-nyantol gekku, gawe kuku. Sing nyantol ya apa? Ya umpama diarani rono ya nyantol. Kulo kan ganggu lho nek aku banci. Iki enak teko dhewe. Lah mulane tak kok. Iku nek sinden ayu-ayu. Ya pancen wayang yo bute nek sinden. Iya maksudnya ayo ditanjake, dinikmati. Ayo tak nikmatane. Maksudnya dinikmati suarane kok nikmatane gitu. Alah suara to? Iya. Alah suara ta. Yo, lha apa jalmu? Yen joget ben. Yo. Mek kok mek. Apa Dek? Upama kok sinden cacahe 1 2 3 4 5 6 iki kok
gelem kabeh karo kowe dadi bojomu kabeh, apa yang kamu lakukan? Aku akan mencoba membuat jadwal. Jadwal apa kuwi? Jadwal untuk menggumbuli. Menggumpuli. Ya. Jadwale piye jadwale? Oh, tak gawe omah dewi-dewi. Apa kayak nama dhewe-dhewe? Senin aku namanya kene. Senin kene iki. Selasa, Ini. Rebu, Kemis, Jumat. Ngono. Setu minggu aku libur. Piye to Mas? Piye to Mas? Nemu ya. Sindene Mas Didi ki Iki enam lho. Gembeng ngertos. Dadi bojomu kabeh mau jadwal. Jadwal. Santi iki. Senin. Rere. Selasa aku namanya kene. Susi. Rebu, Iki Kemis. Lah iki Mbak Inces Jumat. Lah Setu minggu aku piknik. Keren loh. Lah kae lho bojomu sijine kae. Ah, Setu aku menyang yo bongko nah. Lah nyapa kok bongko? Lah kena susu kadaluarsa. Ambil ora tapuk lagi. Kono ki anggere disediani dhuwit kritik lho karo fresh cares jos. Digawe apa? Lah kan iki iso glegeng apik gitu. Ditanjake kan kudiin masih. Monggo manut. Apa Susi kenal. Oke, Mbak Susi ya. Ya kantoran Jemeneng mereka wonten Diajeng Ayu Susi.